Ayo mentambah abang-abang. Yo. Titip iki, Bros. Keributan di pagi hari Idul Fitri. Mesti ingin Idul Fitri. Oh iya. Jadi Mbah Mawar itu jajan Mbak Mar nggo panitia ngresuk. Endi kunci? aja digeret. Lakukan barang dengan baik. Durung kuwi. Bismillah. Ayo mentambah abang-abang. Iki kudunge warna apa? Ireng. Oh. Wah, cerah. Bismillah. Gimana, Mbah? Sehat? Sehat? Lama nggak ngevlog ya, Mbah? Hah? Sibuk? Oh, iya, Mak. Profesor sibuk. Mbah, Selamat, gimana Prof. kabar? Gimana kabarnya? Sehat? Alhamdulillah. Dongane piye ndek iki? Doa hari Arafah ya apa? Aku mbok dongake apa? Make warna Mulyane cek nyapu lho. ono apa? Wis. Nggih, nak keluar iki. Hah? Sapa keluar? Sapa keluar? Lah, imam kok. Sapa keluar? Mbah. Imam. Apa mau imam? Iya dah. Ora imam sapa? Ade. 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 Malah kulino karo kuwi kok balakan jarene. Kulina karo sapa? Imam tuh. Wis wani Menuju lapangan. Wow. Cie, segar. Jangan dumplok no. Nah, ngono lho. boyo iki. Lo dibiasakan, Bro. Biasakan, Bro. Lihat sukete iki. Ya dinggoni barang ya sukete rati. Engko diatur meneh sukete yen arep dinggo to. Aja ndumplok-ndumplok no. Tuh dalan iki kene, Bro. Aja ning dalan kono. Kuwi nggo kendaraan. Aja ndumplok-ndumplok no. Terus saya siap tidak. Panitia SMA iki SMA. Bupati Nantek, gubernure wis apa? Sekolah ramah anak. Emang eneng sekolah ora ramah anak? Hah? Iki lho sekolah ramah anak. Emang ana sekolah ora ramah anak? Sari Menir. Broken Rice Grup. Hah? Sepak bola kecil-kecil iki lho. Sari Menir kok. Lah iya, Jenenge Sari Menir. iki apane jenenge agen apa-apane? Tulisane iki lho Sari. Iya, wis men- Broken Rice. Lah iya, Kuwi jenenge klube jenenge Bima Sakti kae. Iya. Beda kok. Apa hubungane? Ya aku takon anu ki pokoke ku pendonor apa kuwi? Oh, donore. Wah. Dana. Masjid. Dira dipateni lampunya. Sing piket rumah. Yo merah didol ya, Bu. Mbok didol ya. Apane? Tak tuku. Apane? Omae. Ya lah ngono piye iki sudah. Ya mbuh besok-besok ora ngerti. Iki lho jegongan. Sotone Ayo, Mbah. Rene lho. Iki dibongkar tenan toh?
Dibongkar tenan. Kok lewat ngendi ki berarti awake dhewe? Rono neh. Sawahe sapa, Mbah? Ki, sing ki lho. Oh. Setan dhewe ngono. Iki ya kok dibongkar iki, Wan. Soale iki bakok. Berarti ki mandek kabeh iki bisnisnya lagi do mandek kabeh iki. Berhenti semua dulu. Iya, iki sing sekulan wis. Iki mesti semuanya. Ayo dibongkari kabeh ngono kok. Iki sing dibangun iki. Mungkin dalanan diambakke apa ya? Sajake. Pasti kene bukan dari kene. Lah iya. Kita sampai di lapangan. Merbabu, Merapi sebelah sana. Syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya pada hari yang berbahagia ini kita dapat berkumpul kembali dan bersilaturahmi di tempat ini dalam keadaan sehat walafiat. Iya, Bos. Bersama-sama melaksanakan sholat Idul Adha dengan penuh hikmat dan penuh kedamaian. Inilah sebenarnya yang kita harapkan di dalam kehidupan berbangsa dan bernegara serta kehidupan kita sehari-hari. KTP cah cilik ya, 20 tahun selikur. Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqaz zaman wa faddala ba'dahu 'ala ba'd. Fakhassa ba'da syuhuri wal ayyami wal layali bimazaya wa fadail. Yu'azzamu fiha al-ajru wal hasanat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khatamun nabiyyin. Sanin ila yaumiddin wa 'alaina ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimin. Ngejengi boyok ngopo, Mbah? Hah? Golek gantine boyok mbah ora eneng. Pak dikejengi. Bro. Aja ndingkluk ngono kuwi lho mlaku ki tegek. Nah. Barkah dadamu ya, ngono nah, ngono lho.
diangkatmu kayak olahragamu lho, Mbah. Iya. Iya. Pak Selamat 80 umure weh, Cik. Sigap kok. Mbah. Mbah Maimun 93.